Sebanun atas pengkortenipun dumateng panjenenganipun Sebolajat Bapak Wawin Soibu Wawin ingkang dipun dampingi Bapak Kelvin Soibu Kelvin selaku hamangku wigati wonten ing Desa Bakel Sukapura Probolinggo ingkang dipun dampingi segenap sesepuh desa ugi perangkat setempat ingkang nembe paripurna. Sampur jaibongan salajengipun tasih tetap wonten ing kawasan terima tamu ibu-ibu ingkang dipun suwun Ibu Wawin riyen monggo. Ibu Kelvin saking Bakel, Nyonya Bibit saking Bakel, Ibu Tommy saking Gedong, Ibu Tommy Putri saking Gedong, Ibu Erina Gedong, Ibu Sani saking Proyek, Ibu Rido Gedong, Rido Putri saking Gedong, Ibu Rejo Bakel Proyek, Ibu Asir Ngajir, monggo. Ibu Seger saking Gedong, Ibu Denis Gedong, Ibu Hermin Gedong, Ibu Yuliami Gedong, boten kesupe Ibu Widi Gedong, Tommy Putri Gedong, Ibu Barel Janti, Ibu Indra Bakel, Ibu Irfan Bakel, Ibu Robik Bakel, Ibu Ediarso Bakel, Ibu Totok Pak Dam PDAM Bakel Padam, Ibu Sunarmi saking Gedong, boten kesupe Ibu Danang saking Bakel, Ibu Ivan saking Bakel, Ibu Kades Bowo Kepala Desa Anyar, Ibu Haikal, Ibu Ainun, Ibu Adi Pranoto saking Bakel, Nyonya Vika Bakel, monggo pun. Ibu Peli saking Bakel, Ibu Peri saking Bakel, boten kesupe Ibu Rival Bakel, monggo. Ibu Sriatin saking Bakel, Ibu Titin Bakel, Ibu Alan Bakel, Ibu Nini Bakel, monggo. Ibu Bidan Eli, monggo. Monggo Ibu Hani saking Janti, Ini Tony, barisannya diatur le.
Oh
Pak Carik, sampure Pak Carik.